Wijayapura timbalan dalem. Nun kula Awet kepareng dalem sampean dalem ingkang sinuwun. Ajeng susunan Pakubono Senopati ing Alaga Ngabdurrahman Sayyidin Panatagama ingkang jumeneng kaping 13 pakenira kadhawuhan ngarepake paring dalem sadranan leluhur dalem Kanjeng Eyang Sunan Pandhanaran kumuli tindak dawuh timbalan dalem nun kula sendika.
Awas tengah. Oh, belum, deh.
Alhamdulillah pada siang hari ini kami Abdi Dalem Karaton Surakarta Hadiningrat telah melaksanakan dawuh dalem maringaken sadranan dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susunan Pakubono Senopati ing Alagong Abdurrahman Sayyid bin Panatagama ingkang jumeneng kaping 13 di Hastono Cakra Kembang tempat pasiran dalem leluhur dalem Kanjeng Eyang Sunan Pandanaran. Berkah dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susunan Pakubono mugi katumedhakaken kagem wetahipun Keraton Dalem Surakarta Hadiningrat. Wilujengipun sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susunan Pakubono 13 garwa Prameswari dalem Gusti Pangeran Adipati Anom Hamangkunegara Sudibya Raja Putra Narendra Mataram lumeberipun dumateng kadang sepuh dalem rayi-rayi dalem sentana dalem miwah abdi dalem sak keluarganipun. Mugi rahayu Keraton Dalem Surakarta Hadiningrat, mugi rahayu Negari Kesatuan Republik Indonesia sak wetahipun. Ngaten matur nuwun sugeng siang. Rahayu, rahayu, rahayu. Sampun.